Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini siap-siap mau buka puasa ya. Udah selesai acara genduren. Wes lego, pokoknya plong ya acaranya serampung. Kiki wes disiap nih. Lihat apa warna? Teh hangat. Enak cam-cam nih. Ya. Alhamdulillah, dan akrib. Wes aku harus ngombe tang anget. Kakak ngurah gak ini teh? Buka, ayo. Tony lagi bermakam. Bismillahirrahmanirrahim. Cegone api. Nah, kayak do anu ngantri, antrean. Dayengnya ya. Kisah ngurahnya salim berat. Kang Adi. Antrian panjang. Nur, cegone bapak rambut udah nih. Ton, rokoknya kakang neng di bisa naik dulu nih mak kong simpen nono gue mau malah utah nih kanu simpen nih monggo buka aku mau buka karena ngebe itu pak tanganu panas teh panas kok es teh biasanya seneng es teh. Ini pressing on SD ya? Hah? Beda ya? Karena ini kayak gini. Ini yang asli dulu. Kalau kayak bulan ini. Enggak. Enggak. Larang unggul Pak Pitek kok. Padahal sekolah bangi presah ra enak ya. Bapak dulu. Parah.
Dek, Patio. Seneng ora koyo ngene? Lha wis ndi kon dah? Oh, cuma apa, Bun? Maras. Aku nek ora pas poso ini jarang gitu. Kok ngendong ke Pak Gede, Jan? Hmm? Ngendong. Berarti dia ini warian kan dong. Ini orang nemenan ini Epio ya. Belum masak kita. Saya nggak akan angkat untuk besok. Besok kok. Pakai Epio. Ini jangan pura. Pura pun boleh tetap. Kemang dalam. Tumpuk ya kok. Nggak boleh berdua ya kok. Kalau gorde lo. Dimasak petis gue nang koyo iki tenan. Masak cadur, gelem iki Tak mas karo aku iki mbok sak. Ngemil iki bagiane sing ngene kene. Kuwi nek sing gureh lho, Kong. Hah? Kuwi gureh, lemper ya gureh. Aku pilih sing iki. Wis maem wareg cik ngemil. Lah pra turu kene kok jal. Lah jaman turu kene. Turu kene sok gayeng kok. Apa sekolah sesuk? Ora ae lho. Enggak sekolah Rijali. Biar traweh kon go jajan neh ben kakung seneng. Sesuk kakung paling turu gone dhewe neh. Ah, Kong. Rijal. Jare kakung bar traweh kon rene. Kowe. Bar traweh tak kon ngeterne jajan wong darus. Iya, senenge pada mau nginep di sini. Wes gek noto-noto, gek turu doan. Iki pasang spray lho. Heeh, kemo diubah to. Ya. Wes ya teman-teman, iki kita mau padha nginep di sini. Tapi wong lanang-lanang ora turu kene. Lah Toni ngendi ta? Kayang. Kami ning ngarep iki wis bengi. Tidur di sini.